Selamat sore Kang Cung. Halo, selamat sore. Ya mainnya saja kok wis nyantai-nyantai Kang. Alah ya wis ngene iki umume petani sepiye nah ini iki kan. Jadi wis ini arek nyantai, leren, ngopi, sangrukan. Gimana piye iki kok ceritane tenan rene iki, Mang? Yo pengen ongak-ongak Kang, aku nu pengen kok ceritane kisah sampan iso dadi sukses. Dadi petani iki piye Kang ceritane Kang? Yes, alhamdulillah aku ya saiki diomong sukses ya urung begitu sukses tapi ya wis alhamdulillah wis rada lumayan nek di sawang ini iki masih ya urung kapasitas gede ya juragan sing wis sukses ngono ae. Biyen yo awalku jane ya wis alah awalku jenenge perintis ya wis swara ngono kae kan. Awal-awal ya sik buruh muli terus titik nyelengi ngurangi sing hiburan sing tak berguna nuwe dan malam yes alhamdulillah titik kuat bangun kayak gitu nasional lagi terus kuat ngiseni ini alhamdulillah arek pemasarane ya wis tak serah nih seller sing lap-lap ngono kuwi. Kungku sampean kan sik umur piro Kang? 17 tahun ya Kang ya? Plus titik lah. Plus titik. Nah, kuwi kan kungku anu tandukane sampean iki kan akeh ora mek gur anggrek kaya duren. Kaya brambang, sembarang-barang pertanian kan sampean tekuni. Nah, wis alhamdulillah ya. Anggrek wis mulai lumayan berjalan iki yo mulai merintis diane yo kaya tau ning alpukat duren terus yo komoditi diane lah tapi yo sik lekas merintis iki dadine yo rada cara bahasane yo rada soro lah jenenge wong bapak yo piye kan saiki gendose sampean enek piro Kang Kuncung? Yes, alhamdulillah iya wis masih ora gede lah ya enak lah perlu tapi yo kapasitasnya mesak ngene iki gane yo piye ora ngene iki sik karyawanku yo sik urung oleh karyawan sing anu teraten ning pertanian rata-rata iki bocah nom-noman saiki iki wis pilihane nek pegawai gah lah kon tani gengsi bocah nom-noman saiki yo kuwi lho masalahe. Lah saiki kan sampean wis berjalan pirang tahun iki Kang? 3 tahun ya? Wis punjul lah anggrek yo 4 tahun iso tuk 5 tahun Pak. 5 tahun petani. Saiki karyawane sampean piro Kang wisan? Yo kurang akeh iki sing ewang-ewane kebun mek loro iki dibayar. Arep golek karyawan neh tapi yo kuwi. Saiki bocah nom-noman saiki angel lek dijak tani. Pengine padha dadi pegawai kantoran. Mergane sing diutamakne gengsi bocah-bocah saiki. Lah saiki omsete sampean piro Kang lek per bulane Kang? Alah yo lek omset iki wis pokoke ya alhamdulillah ngono kena tinggi urip bedino nek iki nyaur utang. Regane biyen modale yo utang barang. Ya wis alhamdulillah pokoknya sing penting omsete sementara iki sik mubeng yo piye kan ati jenenge sik babat ini iki yo. Yo wis kuwi Kang weling ku lek motivasine yang kita nom-nom yo kuwi. Pokoke yo lek sing dolan-dolan ning blok hiburan malam sing jurumu sing apa ya hiburan sing boros semuanya harus dikurangi. Lah iso malah beneran nek ditinggalne. Makane kuwi yo akeh bisa kejadian ngono. Termasuk judul Kang kuwi ya anu Kang ya sampean berarti wis ndak tahu ngerti ngono kuwi ya saiki ya. Ndak tahu. Dan biyen nyatune yo sik iki kayak ono motivasi kanggo bocah-bocah saiki Kang ben iso sukses. Sukses sih kan akeh. Contohnya kok sampean iki dadi petani saiki kan aku ngakani wis sukses lah. Kan motivasine piye? Yo motivasine kanggo cah nom-nom saiki yo kuwi penting kerja keras terus aja mikir gengsi
yo kuwi regane apa sing delok gengsimu kuwi yo urung mesti gak iso nyukupi kebutuhanmu sehari-hari karo kuwi sing hiburan-hiburan dunia malam kuwi sing akeh usum zaman saiki sing anu judi online ngeslot terus minum-minuman keras ngono iki lak iso wis ditinggali rasa budaya sing ngono-ngono kuwi ya kuwi kerja keras tekuni rasa mikir gengsi yo suwi-suwi insyaallah lek panggah lek apa jenenge tekun kerja tenanan yo iso sukses pokoke ya wis kuwi motivasine. Tapi tak delok sampean sosok sik anu to Kang, sik metu kaya ning klub malam barang to Kang. Yo lek ngono ki mek tangki ngrukuni bocah-bocah nang kaya nek dolan yo Kang wis nek mengenang masa lalu tapi yo pokoke ndak balik ning hal-hal sing ngono kuwi.